Sugeng Enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak. Sembilan. 9 nek gak 10 ya dia. 10 kok 5 kilo. Sing diater-ateri 9. Lah don piro di 17 kiloan ngene iki. Oh iya gimana? Iya, ini. Sik telu sik kali sik. Dek ngeten sing ngeten Bu Yuni kompore jenengan abang rupane niku saged didandake. Nggih wong niki ajeng kula dandake cuma sing saged dandani dina jemuah. Jadi mbuh diapakno ngono lho Mak, engko iso ora abang Mak. Wes pokoke alon-alon didandakno kompore mbuh kena apa ndek kae gak ngono kok. Bendina dienggo masak makjah ya apik kok. Sangi pemirsa iki sing berpetualang karo makjah kalau pemirsa waktu ning gone Tegal Alas kalau pemirsa iki dadine iki. Bagus lho, Mbak. Wes ayu kabeh. Amane isih ya kena dikolak, Mak. Tumbaske walo. Ki nek sing rada ijo kok diben ae nek banjur Ben, Mak, pengen. ben. Ngono, Mbak. Ngono lho iki lho. Dikukus, Ijo digoreng. diben gurinan. Piro aja? 17 gak apa-apa. 17. Mbak Yun kan nanti yang ijo Oh biar. iya Mak, iya. Loh. Dua Mbak yang ijo, Mbak. Iya yang gak ijo apa-apa, terang. Mak. Terang tak anu nih lho dua yang besar-besar. Oh iya malah sing besar-besar ya Mak ya. Iya, iki kan lho ya. Gak apa-apa ki iso dienggo engko wis mateng. Oh iya iya Mak. Karek Gedhem ngono. ya. Ora gedhange kok gedhem-gedhem. Wis. Apa? Wis ya. Nggih. Wis makasih Mak diimbut-imbutno. Wis. Apik Iki ditata gede, ya. apik wis mateng Iya. tuh ya. Matang-matang. Gede-gede kok dajone kok. Lho. Lho ya ta? Itulah. Iki bumbu-bumbu sing sampun di gongso mamak gitu. Dadi mengke kanten plang-plung ora sampai bengi ibarat ora sampai sorente wis saged diterterke. Ngoten lho pemirsa karepe kula. Enten ember meleh sing khusus dingge mesusi sing gedhi Mamak. Kalau Mamak nika lho Mak gedhi Mak lho. Nika lho teng dhuwur tak kon dhuwur. Oh nggih niku resik kabeh. Pokoke tak nggih nek pas korban gua ada daging ngoten niku. Mboten maksude mboten dienggo kumbahan mboten khusus Mbah niku. Khusus nggih adang. Aku tak macoki ya, Mbak. Daging bayam, Mbak. Iya Mama. Oh, berarti jenengan piye ngono. Heeh. Macoki sik. Cuman bar subuh Pak Silo berkelana. Iya, iya. Lah digugah Dek Dewi sahur. Tak delok jam 3. Sik Dek aku ngono. Terus gawe niku mbahnya njak gawe susu. Terus alah enten sego karo niku nyeplok ndok wis. Wis sampean ndang tinggal mengguri ndang mbok neh aku. Oh niku mungkin kurang. Berase pancen winuk tenan kok beras kuwi. Delanggu. Klaten. Kan gak sedo, maksudnya kan tambah sedo. Oh. Oh, gedane nek aku dienggo Mbak Dewi ya gak apa-apa. Soale wis kula. Anu gede mbahnya. Dicampur. Pisange mbahnya sing wingking nika. Oh, sitok ae. Iya, mari nek kan lagi kesusahan Mak. Lah iki sini Oh, yo. iya, Mak. Makanya nggenane dipotong dua ini ya. Enggak. Yo yo nggih ngoten, Mak. Rasanya susute Mbak. Nek pas begagahanmu susute iki. Nek pas begagah nggih mboten nek, Mbak. Ngene. Nah, wong iko yo yo nggih ngoten. Nek esuk nganu yo le narik nggone bude karo nggone Mbak Dewi. Pak Ujek, nah kok dibangun kesuwen. Oh, kesuwen yo Mak ya. Iya, kesuwen sampai. Terusnya mboten pakai resik-resiknya kan apa sing resik tenanan, Mbak? Maksudnya yo tinggalnya gak apa sithik-sithik tok ae. Sithik ya. Ya ngene lho Mak Ya. maksudnya. Lah, disukuk lah gak apa ngono.
Ya ora usah tenanan. Iki titik-titikan. Petik-petikan dah. Oh, Mbak Win dek wingi request napa Mbah Jeng mantuk nika Mbak? anu. Anu apa rayang? Ora aja, Mbak. Jangan tewel, Mak. Ih, no Asam-asam, Mbak. Mak. Asam-asam. Mbak. Asal-asal kayak Jawa. Tidak pelatih. Dibungkus hidung gedang. Enggak, biasa masuk biasa itu. Tapi Ya, dibungkus ini hidung gedang sing seperti lanang dia kan Mbak. gak anu, Mbak. Sing lanang kan gak tahu mangan kuwi. Pelatih ini gak tahu. Nggih. Wedi nek kolesterol, Mbak. Kita kolesterol Mbak Brai. Kalau ngono awake dhewe di hati-hati ki Mbak ngono. Nek waduh mumat Mbak rasane. Oke. Nek titik gak fungsinya Mbak. Heeh. Kan titikku yang bayar. Iya, Mbak kan mepe gabah baca. Mbak Yun, pitik ndang bel, Mbak. Gabahku diakar-akar dereng wektune, Mbak. Wes ndang wektune kono ndang dijakno nggih. Wes janjian yo dino iki. Mbak kaya iki ta. Ayahe niki. Wes kentang Dik Dewi. Wes kan panen. Ngerano engko dicipi Mbak Yune. Wes alhamdulillah. Bagian pemepenan gabah niki le papa kali mama. Papa Silo. Apa sih lo? Kali mama Cak. Saya tapi mendarat sih. Mendarat sik. Wak panggangnya ning kulkas. Iya, sih. Kita Kali kamu mbah toh dia jangan. Eh? Kali kamu mbah toh dia. Ya tak apa-apa aja sama Mas kadung ora apa-apa. Engke diumbah melek. Dia solo ayo. Iki cek, Mak. Ya, wis kadung. Gak apa-apa ya. Ya, apa-apa wis. Seneng lali ku ae lupa. Kamu mbah toh anu jane. Kok timbah wis ini aja wis. Wis. Iya. Anu. Ora apa-apa. Gak maksudnya wis iki. Mak aja sok ben nek suatu saat sampean wis longgar, aku pengen dolan ning Tegale sampean tandurane nek opo ae. Tegale sapa? Sampeyan. Sampeyan. Cek dia anu wong, Mbak. Oh, digarap wong. Iki maksudnya sak keplek wong. Lho. Mak tanduri gedang sing wagi, Mak. Iya, Oh, kok sawah kok tambah gedang Mbak ya kok iso. Pari, Mbak. Pari le. Lari. Wis sawah nek Mbak. Lah nek Tegal ngono, nek nggonku ya Tegal kono. Jenengan Apa ning nggonku? kali ngene lek Saripah sing ndek wingi kula parani kali ngene Mak. Ya ada menilai pas iki. Lho, Mak yo cedhak Mak Nah, masuk sih Mbak. Ya, Kono kan mlebu kono kan mlebu ya. Nggih, Kan mulane. mulane. Ngono ya tek titik. Dok, tan Ibu tolong jukukno peso, Dok. Tak melongi wangi Mbah nyam motongi acar, Dok. Ora sabar ya. Ya tambah sih, Mbak. Iku sing nurut. Mbak, Dalem. tak mbayan Oke. sih, tak mbay itu. Oke. Diumbah. Oh iya wes ya wes. Ana bendang. Wes gak sida tak tonton. Gak jadi, gak jadi. Kakak no toren. Toren. Titik Jawa. Titik Jawa. Lah jenenge titik Jawa ya. Sedep Mak Sami. Iki sapa sih gejong nang? Aku bebahnya. Ben aktivitasnya gak ke arah do. Gak epoh ngono lho. Bro ya, Bro. Nek terena Destine. Iya. Aja rewel ya, Tik. Tawe ro bestiku. Aja ucul lho kene. Kok nek ucul lek Destine piye? Kok bestine piye kok? Ayam Jawa. Nek gadu dereng, nek telu kan buluran mriki ya. Jadi ki malam songo Nek gadu serentak, Malam Mbak. songo bareng lho, Mbak. Dari itu tak mencuci kelapa. Tak ambilkan uangnya, Mak. Iya. Tak taruh ke sisan. Sama ngapain juga sesuatu Iya. ya, Mak? Oh, cuka. Ya sik kase wae tak mbake pian amis. Oke. Siang dulu biar tidak mengganggu aktivitas. Aktivitas.
sing anu mak ya dipilih sing cantik-cantik mak. Iya. Nggih. Nggih, Dek. Bombah, Dek. Oke. Bombah. Tra yo kewajibane lah kok. Entuk bombah. Nek Intan ya wis bar mandi. Oh anu, Iya. sampe anu kok dibuat ngene ane. Oh iya nek pengko dilebokno ning anu ya mak ya. Dibuat gak apa sithik-sithik. Heeh. Wis 28. Aku karo mbahnya kan pas nggone sampean kan yo dilapi sithik-sithik ngene mak. Nek nganggo kain mak, warnane kulit dadi beda. Jare ngono jari Nggih. ya. Jari-jari. Nggih. Iki ayame Pak Pitik. Iki diservisno sesuk jemah, mari aku yo gak iso dandanine piye. Oke, ayame Pak Pitik iki pemirsa. Pitik Jawa, pitik. Rumput songo, 40. Nggih. Engko gelar kloso ning kene ya Mama ya. Nduk Tan Ibu minta tolong Nduk kursine ditaruh di dalam. Oh iya urung tak tutup. Iya sik urung selesai. Lah ini urung masuk. Sik sebentar Nduk. Tan Ibu minta tolong Nduk. Kursine dipindah Nduk. Ini loh soalnya nanti iya masuk dulu. Soalnya apa tinggu gelaran kloso tinggu noto berkat. Makasih ya. Terus ditolong cah Ibu. Hati-hati alam-alam. Ini nek kadang gue berjemur Mbak Hari. Nah wes taruh pojok. Nah, oke. Ayo. Ini loh bapak dan ibunya Mbah Yi pemirsa ini loh. Almarhum. Ya sampun almarhum. Mbah Ngiso. Mbah Marinten dan Mbah Marinten ini kakaknya bapak Emak Jah. Begitu ceritanya ya pemirsa. Wes ngitung apa ae Mama. Ngitung gedian. Wes buka Duk. Nggih, bumbune mamake wis plowating kok. Wis karek sreng. Berarti nangis bareng mbok. Halo. Assalamualaikum. Iya, mau ya mek nake. Mana Iki telur ki loro tak dedekno nek sini ya. 5 kelapa. Nggih. Kilo dolanan kilo. Oh, alah. Dolanan piye, Mak? Iya disoteng ya. Oh, tidak apa-apa. Nah, aku tak ada dulu. Saiki. Enggak, maksudnya ya. Memang nyelape saiki. Enggak apa-apa nek sama wis padha anu kok karek. Karek terus kok. Lho, wis dadi cah, apa menten mlenuk-mlenuk. Mbak Intene sak ikut iki. Intene nunggoni kumban, Lek Sum. Ning omah. Ayo perkumban. Perkumban, Lek Sum. Ya Allah, Lek Sum nek wis dadi ah mene. Pak jam 3 Mbak saus. Jam 3. Nggih. Aku nek anu berarti kuwi. Ya, makasih aku tak sik tak Siap. Iya tak tungguin. Karek OTW ngono. Karek OTW. Aku apa bayar apa Mak Jah? Ngono ya ndang Mbak, aku pengen njukuk mulai njukuk apa Mang. Oke aku. aku tumbas bayem itu Aku nek kene bagi plastik iki tak ben ngene. Alah gak apa-apa nek semuanya jero plastik kok. Kalau kayak nggih sip. Maksudnya ra anu kok. Tidak apa-apa Lek Sum. Tak parut. Wis delok kok tak tutup nang 5. Yang ini 3, yang ini 2. Marut kelapa. Walah Lek Sum godhong telone jenengan. Walah iki apik. Jangan sik. Alah sesok Lek Sum.
Oh, carane ngono pemirsa. Penak yo dadi Bu Yuni ora tau blonjo, blonjone trimo njaluk tanggane napa godhong telo. Wah, lah nggih ngeten iki sing kita inginkan nggih pemirsa. Karo tangga karo dulur apik dadi kita saling sayuk rukun, enek apa-apa bareng. Karena apa? Kita hidup di perdesaan itu kan apa ya pemirsa, saling rukun, saling ngeten iki nggih pemirsa nggih. Nggih, sing digoleki nggih pinuke, piye lah? Gak pinuki. Sing digoleki nggih sing pinuk nggih pemirsa. Aku nggih dilokno pemirsa ngono kuwi pinuk pokoke dadi Bu Yuni iki ora tau blonjo, masak ora tau blonjo, gur njaluk tanggane sing murah-murah. Sip. Pancen kudu ngono nggih. Alhamdulillah sehat selalu untuk jenengan semua nggih. Iya tak salatno. Lapone. Tuh. Wes dadi. Nggih. Paling niki sing nggih sayur tempe lek Jum, sing niki sayur iwak pitik. Nggih. Balekno melih. Iki kentang-kentang ini kan. Dalam? Nggih akeh, 3. 3 kali 2. Aku sih lagi 30. Ini ki dia ingin. Kalau di sini ya tambah ini. pakai apem. Nganggo apem, nganggo pisang. Nek pe topeng-topeng lainnya terserah, pengen ditambahi roti apa. Terserah. Cilik-cilik kan juga ada tambah. Apeme jiyo sok. Menul. Lupa semua bente anu. Nggih. Bener kok sih. Yang ini klopo untuk nyayur gitu. Nah, pemirsa, menjunjung tanah air nggih niki terbuat dari tanah dan di dalamnya berisi air. Menjunjung tanah air. Tanah dan air alias kendi. Macam jualnya. Alam pun mboten napa-napa, mboten sah dimbo nggih mboten napa-napa lek Sum. Nah, mboten napa-napa lek Sum. Aja dimboi, alhamdulillah. Untuk imbah 2, alhamdulillah. Nggih, kula betah apa. Kita angkat rotinya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya cukup nih. Minta tolong ya, depan ya, alon-alon ya buka. Iki bayi seneng rotinya nih, iki tak lebih nek tumbas, bayi ben ngicip sik dok. Oke, yang depan sampun. Oke, makasih. Toing, jelep. Nah, dikunci lagi. Oh iya ki. Lah kuwi urung. Kon, saya di bawah. Makasih ya. Walah diada isak barang cah. Bayani ya diada isak ya. Ya. Yuk. Bunda Dewi bar nyuci cah. Gak apa-apa, santai. Mbok Kenti ya, Dok? Kono lho, Dok. Nang ndi? Tepa golek Bunda. Bunda ning ndi tek gak enek ngono. Bunda iki ning kene. Sesuk genten Bunda tan. Pengumuman
bar sesuk eneh ngoten nggih, Mbah. Hari Senin mboten usah masak nggih. Untuk wilayah Ngadu dan sekitarnya. Lah kados Dek, Mbah. Kula kan Dek sore kan ditekoki endah, Mbok masak apa? Aku gak masak, Nduk. Megake nek berkat loro. Lah Dek Dewi ngeten, Mbak, berkate bar magrib iki, Mbak. Lah nek sampean bar magrib iki urung di masakan, lah kok terus buka karo apa? Oh iya ya, kula ngoten. Pokoknya ngerti Mbak buka niki ya ngombe esek, Mbak. Jenengan. Terus teng langgar, badhe teng langgar nembe buka. Jadi terus setengah 6 nika langsung kedupiaan, Mbah, langsung damel sop goreng tempe nyeplok endok, terus sambel kecap, torek dados Mbah akhire. Pun ngoten. Oh nek bar kuwi anu ya jan nek bar. Mak rokoke sampean kok ndi? Tak gowo kok tak gowo. Alah gampang nggo motor. Ya kok tak siapno kok. Iya. Rokok. Ini sih rambut ijo ngono. Piye? Mun bar ngalu ini rambut Oke, ijo. rambut ijo. Ya aku tak menjadikan anu sik acarku di sisa. Iya. Aku lagi kelanjut kok. Wis disiapno intene ning kene. Sik kantong plastik iki nggo apa, Mama? 1,5 kilo. Iki nggo ada apa? Nggo Dek Dewi iki. Kantong plastik iki nggo Dek Dewi. Wis jos. Mak, Mama, bayi teri siji. Oh iya ya. Aku nek suka. Iya suka. 72, Mbah. Lho, iki jenenge Hokkaido, senengane Ayi. Iya. Tun. Demikian pemirsa konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga si sakit yang paling sembuh, dapat jangan restu. Semoga yang diberikan hubungan yang saleh-saleh nggih. Wes nanti dilanjut lagi. Intan pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.